Assalamualaikum. Saiki aku arep nggawe oseng pung lombok ijo. Simaan terus video ini sampai entek lan ojo lali di subscribe yo. Bahan-bahane bung seprapat terus diirisi koyok ngene koyok korek jazz. Mari ngono diumbah terus digodhog ping pindho utawa ping telu ben ilang pesinge. Terine aku nggawe teri iki, teri Medan sing garing. Capare sak sire sampean. Bumbune brambang, bawang, lombok tampar, utawa lombok cili, utawa lombok gede, sak sire sampean. Kecap, banyu putih, uyah, kaldu bubuk, lan lengong ginggongso. Ayo, ndang dilekasi. Brambang, bawang, lombok diirisi. Lek sampean kepingin ngulek, monggo kerso. Banjur digongso nganti wangi. Mari ngono terine dijemplung ne, terus diublek. Capar lan bung dicemplungne. Diublek ben bumbune nyampur. Terus disoki banyu. Diublek sediluk. Banjur dibumboni uyah. Sakmene dhisik ae, soale kan terine wis asin, engko dicicipi. Terus dicuri kecap sak sire sampean. Lah aku senengane legi. Sing terakhir kaldu bubuk, banjur diincipi, lek wis pas banyune sat lan mateng dipateni. Yo iki oseng pung lombok ijo. Rasane legi, pedes, gurih, enak pokoke. Iki kenek juga dingge isian lumpia, utawa dimakem ngono karo sego yo wis enak. Sampun, matur nuwun, wassalamualaikum.